Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun ingkang kinurmatan pangarsa MTSN kalih Kutha Blitar, ingkang kula bekteni Bapak Ibu Dwija lan para mitra kinasih ingkang tansah bagya mulya. Puji syukur kaaturaken wonten ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi awet saking sih kawilasanipun ingkang sampun paring sakatahing rahmat, kasarasan, kawilujengan miwah kabagyan satemah panjenengan sedaya lan kula saged kempal manunggal wonten ing papan menika kanthi kawontenan bagas taras nir ing sambekala. Para rawuh ingkang setuhu salustya ing budi wonten ing wekdal samangke kula pun Alvira badhe ngaturaken sesorah kanthi irah-irahan piwulang budi pakarti tumrap generasi muda. Para kadang muda taruna ingkang cinaket ing manah owah king siring jaman dadosaken ewah-ewahan tumrap ing tatanan pagesangan mliginipun tumrap generasi muda. Unggah-ungguh kados sampun boten dipun kadadosaken malih. Tata krama, tata krama ugi sampun boten dipun pesu. Menika saged dipun raosaken wonten pagesangan ing bebrayan ageng. Generasi muda kathah ingkang sampun nilar subasita tata krama lan budaya ajeng kinajenan dumateng sesar. Para kadang muda taruna ingkang cinaket ing manah samangke ingkang saged adamel prihatos inggih punika kiranging tata krama wonten pagesangan sedinten-dinten utaminipun para muda menika saged katingal ing pawiyatan-pawiyatan wonten griya lan wonten papan sanesipun. Siswa boten ngajeni dumateng Bapak Ibu gurunipun. Wonten griya putra kumawonten kalian tiyang sepuhipun matur kalian Bapak Ibu kirang trap silanipun lan tasih kathah malih kadadosan sanesipun ingkang nggambaraken para muda ingkang sampun nilar adab tata krama. Para rawuh ingkang satuhu kinabekten kangge ngawakani perkawis punika panjenengan doloh kula mliginipun generasi muda gadah kewajiban ambudi daya amreh budi prakar luhur saged ngrembaka malih boten ical lan cures katrajang kemejengan jaman. Piwulang budi pakarti boten namung dados tanggal jawabipun para dwija kemawon ananging ugi masyarakat doloh kaluwarga. Piwulang budi pakarti luhur kedah kawiwitan saking kaluwarga. Amargi menawi tata krama unggah-ungguh sampun dipun gladi wonten kaluwarga, mugi-mugi budi pakarti luhur saged tetep lestari. Para kadang muda taruna ingkang cinaket ing manah, monggo panjenengan doloh kula sareng-sareng ngrengsengaken piwulang budi pakarti menika kanthi golong-giling tanpa kendhet lumatar kegiatan sedinten-dinten media sosial lan sak panunggalanipun. Makaten ingkang saged kula aturaken, kula ngaturaken agunging panuwun menggah kawigatosipun kiranging trap sila saha subasita saestu kula nyuwun agunging pangaksami. Cekap semanten atur kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun.